kang diarani pasir waktu kambang keliono ring pinggir buru ketemu awal langsung nasir kelibekan kaya kelangan pikir wet kelopo arani keluku sigari di mau dadi pitu saben dina isen sing bisa turu meriko kaya kelangan bakar kedangan geni sampai kering uliye isun mikiri kecarot josa curug dipangan codot timbang orang nganggur gulu isun pedot Kampung sawi enake urung perkoto ati iki kaya mongkang goriko gedang raja sajurung diparateli dong sing percaya gedang dodo iki waktu kang diarani pasir waktu kambang keliono ring pinggir buru ketemu awal langsung nangsir kelibekan kaya kelangan pikir kelopo arane gelugu disigari di para dadi pitu saben dina isen sing bisa turu demen riko ngomong sing kewetu bakar kedangan geni sampai kering uliye isun mikiri kecarot josa curug dipangan codot timbang orang nganggur gulu isun Godhong sawi enake ora pentopo ati iki kaya mongkang goriko gedang raja sajurung dipereteli dong sing percaya gedang dodo iki timbang orang nganggur gulu isun pedot